mboten kok ampun. Ngene. Lah jenengane ngeten iki jenenge mah merendahkan Pak Lurah nek ngene iki. Orang. Lho, mboten kok ampun. Ngeten Pak, niki ngeten. Niki diwangsulke mawon. Awet mboten wurung niki angel anggenipun ngedum. Ndang anu kok ya. Sembah nuwun nggih Pak Bayan. Ngapunten nggih Pak Lurah mboten napa-napa niki. Kok dipeksoi Pak. Mboten napa-napa to Pak. Kula jane mboten mawon mboten napa-napa lho Pak. Ani Pak Bayan iki meksa ya piye ngono aku ya. Ayo, meksa ya piye? Kok le meksa ya gur siji ora loro ngono lho. Iki kok anu kok. Iki kok ki sing nambah iki Pak Budi. Pak Budi? Heeh. Lah kae lho. Karo Pak Carik. Ha iya. Iki diatur sing dhisik. Kuwi mau lho Grajakan Banyuwangi. Grajakan Banyuwangi. Bawane Banyumasan iki. Mampiat Bayan. Ngono kae lho. Iku ora nganggo bawa wekah. Lah ngapa lho? Moh aku. Oh, nek ora aman iki ora aman iki pokoke bawa kowe. Lah ngapa? Wis kowe ora aman, moh. Ora apa-apa. Kok tak kei, engko didomong loro. 100 kok domong loro ya. Kowe iku 1000, aku 95. Kuwi padha wae. Langsung Grajakan Banyuwangi. Oh, lah kowe iki piye? Wis pokoke iki kok selak setengah 6. Oh, selak sore. Malah wis. Oh iya. Kempis 2. Lah iya. Terus ngono iki penyanyi tuwa kowe iki. Aku ki gur samar. Mungkin nang antek drijimu ku mau lho. Ya tak dirongsenke. Lah iya tak dirongsenke tak ya malah.
Dadi alon-alon. Ayo. Nah. Alon-alon, Bre. Wah, iki Mas Gangsal ya nyekel. Wah, iki ya nyekel demung barang. Mas Gangsar ki, kowe multi talent. Oh, aku ngerti. Piye? Kowe ngerti ta, Mas Gangsal yang nyekel demung, kowe spesial nyekel Febri. Oh ngono. Spesial nyekel Febri Febri. lho. Febri, kowe kene nduk kene. Kowe tak aman ki sik kene. Lah iya iki ku lho. Ora. Hawane kok arep. Nek aku malah curiga. Nah, Nek apa? Mas Gangsar nek karo Febri tetep nek aku curiga nek ora. Nek ora. Ya ta, ning nek curiga aku ki ngepaske le lungguh, ngepaske betul. Ngepaske apa? Ngepaske laras ning kono. Kowe iki rasa semburu, kowe iki masa kok ya ketemu larase mbok pakake wae lho. Aku kok ora cemburu lho nyatane lho. Kombur iki kebal. Kerajakan Banyuwangi raina beli sing tau sepi lanang wadon anakane Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun nggih Pak Nggih. Bayan. Iki sisan mau ana pamundutan podang kuning. Sapa sing ngersake? Sing ngersake mau sapa sing ngersake kono mau. Kono sapa? Ra genah aku pokoke krungu berita podang kuning. Kowe iki wis Kowe nyanyi. iki go gawe-gawe. Kowe nyanyimu Jawa ae to. Ora gawe-gawe. Kuwi Bayan Jog. Sing ngersake sinten? Pak Oh Pak Bayan. Oh, menika wau kan Pak Oh, Bayan. nika Pak Bayan nika. Nika Pak Bayan, oh nggih. Pak Bayan, podang kuning. Nggih. Pak Bayan sepuh wau sampun. Pak Bayan mboten, kula mboten kerayu. Kula niku namung badhe nyuwun pirsa. Arta kengene Pak Bayan sepuh menika wau carane ngedum niku pripun ngoten lho. Ming nyuwun pirsa. Carane piye nek ngedum? Carane yo putih. Kene njoh rata ngono lho. Ditukake permen. Tukake permen. Kowe ngapa lho kowe iki? Oh nganti kepu. Pak, lho Pak Lurah ki lho dadak ngoten ta Pak, Pak. Sama. Aku lho. Pakai woh iki. Lah iya, aku ki mung pengen nyuwun pirsa. Carane nek ngedum iki piye? Aku kan ora iso ngedum. Lah iya. Lah aku carane piye aku mau ngono lho. Lah Pak iya. Lurah ki terus malah mak grege ngono ki. Aku dhewe ya bingung. Sajake Pak Lurah iki wah iki Pak Lurah mboten Pak, niki kula niku ming gojek kula niku Pak. niki Mboten. nggih, matur sembah nuwun lho Pak. Ning jane ngene. Piye? Ngene lho. Nek niki wau niki jane mung gojek Pak. Ning niki wau ampun dianggep nek niki wau Sembrono. sembrono terus. Ampun Mbah niki pun diparingi Pak Lurah. Pun langsung menang bae. Wah, kowe iki lho, mboten pampun kowe iki. Kok nang ngene kanca dhewe aja kaya ngono kuwi. Pakai wah aku jane. Aku aja jenenge
anu aja jenenge aku kepepet yo butuh duit ngono ya. Kok ngono sak waya-waya kepepet Lah, iya. terus. Anu iki lek disinggahke rono. Pun nak ngeten pun gamping niki Pun. ya. Nggih. Ngene, tak mau iki disinggahke kono sik. Aja nganti pirsa Pak Budi. Lah ngapa? Mergo Pak Budi nek pekewo wong kono ora. Oh, ora. Oh nggih. Lek ngedem angel barene kan lho. Oh lah iya. Anu aja gorono. Ketoke Pak Budi ki anu ya menggandakan uang ya. Oh bisa jadi. Ngene, iki mbok Pak Lurah ki mau maringi pira, Pak Bayan maringi pira, aja nganti pirsa Pak Budi. Lah ngapa? Engko nek nganti Pak Budi tersinggung mergo kono ora. Oh ngono. Oh malah terus dendam, duwe rasa dendam tersendiri. Oh, rasa dendam tersendiri. Padake cah tipis tak ungguli nek terus ngono piye. Ya yo, mah dadi persaingan.